Ya lek dames. Mangan. Kaya mangan. Kon cacahku kalau kon ngetokno kalau. Ditokno apa ora? Mangan kena. Ning kene ae. Monggo madang riyen. Klebok iki napa? Ya lah iki dari yo. Akeh apa ora sih? Lah iso le. Akeh semen akeh. Lah iki wis mendem ya, Mbok. Semen akeh kok. Lawe ndi cedakno kene wis. Ini tak dono panganane, guys. Wis kene obat padang ngono lho. Lho, rica-rica. Rica-rica. Ya rica-rica bebek. Ini Sesuk dikelakno. Medang kam mlebu kae nek anu. Pak Men ya. Ayo madang riyen. Ayo mangan sik yo. Ayo mangan. Ayo. Ndang rono. Madang sik. Masak akeh iki. Apa wis? Thank you Pak Men ya. Menek-menek deh guys, bahayane iki lho. Wis bosen nyoteng dhuwur, syuting dhewe awakku. Aja mbok rek lho ya. Bang. Kon dhuwur lewane pengen ngejloki wong ngene iki. Ndak jloki ya. Lah. Apa maneh? Ayo mangan sik bareng-bareng ayo. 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 Ayo toh. Ayo dadi diawali. Pak Dene kan ben diawali. Ayo toh. Nega kita. Ayo toh. Ayo toh. Ayo toh. Ayo. Bensin merga. Orang mudeng ya, Bang. Aku manut kowe lho bos iki. Oh iya lah, udah kowe nyeluk bos saiki malah. Nek salim sik kene. Aku salim ae. Ayo. Ayo Pak, monggo Pak, madang riyen Pak. Pun disiapke monggo. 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 Ayo, Mon. Mbah, monggo, Mbah. Bakso purun. Ayo. Bakso napa madang mriki monggo. Nggih. Nggih. Santene Pak nggih. Monggo. Istimewa Mas. Istimewa iki. Nggih. Monggo. Puna. Nggih. Nggih. Ya mlebu YouTube Mas. Nggih, kersane mungkin saged ditonton teng griya nggih. Nggih. Pokoke apa ya mawon ah. Ayo, Gawali. Kelas dah, yo ngene. Monggo. Bebek sing iki, Mak. Rica bebek sedaya. Kersane. Alhamdulillah. Niki nasine ten mriki. Alhamdulillah. Nggih. Selesai. Enjing-enjing pun mriki meleh. Terus ya. Oke. Monggo, Mbah. Nah, iki bae guys. Mbah iki melu lembur ya. Jenengane pundi ya, Mbah? Griyane, Mbah? Batokan lho, batokan mriko. Oh alah. Wis tenolan Mas. Nggih. Mun dangu Mbah jenengan proyek niki. Pun. Yes. Oh, kersane teko omah langsung turu, Mas. Adus. Kerupuk niki lho, Mas. Kerupuk ta? Nggih. Syarat. Nggih, monggo, Pak. Nggih. Piring ente, Mbok. Bejeng lebur meleh napa mboten, Pak? Mboten. Mboten nggih. Niki ngudakno kersane benjing munggah penuhune mboten kaboten. Oh, Iki nggih. cara sesuk lagi di setel gak nyandak. Oh, lah nggih. Waktune nggih. Nggih. Oh, monggo, madang riyen. Mas, monggo Mas. Nggih, monggo Pak, Ampun nih. Ayo, bareng-bareng yo. Ayo. Nek kita. Wis ta ben bareng-bareng kok syuting. Lampune turung parak norono, Pak. Sentor norono, Pak. Halo. Heeh.
Hah? Berpadang. Masa iya? Berpadang. Ayo toh, tiga kita. Ayo Mas Nono. Ayo toh. Udah guys. Waduh, mangan guys. Mau lap. Top, Mak. Ulap Pak Men. Wis gak usah Pak. Ulap Pak Men. Aduk juara ki segane akeh. Nggih. Nggih, siap. Nggih. Siap ngasih sesuk teng rakwat balik. Iya. Lek gondrong. Iki lek gondrong sing ra kuat niki Pak nggih. Ayo, ora apa-apa. Lek gondrong. Monggo Pak, kerupuke dikagem Pak. Jaga Pak. Mas. Pun mriki mawon ampun Pak. Nggih. Kok cacah yo akeh mangan. Oh. Masune cek wadah guys, cacah mek padha mangan tenan. Wis tutup ae. Pak Mandor. Mangan lek kemis. Ndak mangan. Bakso tengok. Kan kok anu mbah mek bakso. Bakso nek. Bakso. Deni ya tukone. Tak tukoni wis toh, kae tajak judi ya Yunan kae Deni kae. Dadi iki anu Mbah Sabar iki berbingung. Kok iso? Bar entek loro ngono kae ya. Kowe kok malah modale ketut. Ujar-ujari sabar. Lah iya. Kok iso? Wong bapak dene kalanan. Apa? Nah, ketok kerupuk. Kerupuk. Es iki. Nyicil ayam, Pak. Ya. Iso karek dhuwurane. Iki jarene pas Pak Im mau nek sesuk ki ya ora ngatasi jare nyetel-nyeteline nek mamane sesuk. Makan apa Wak Mas? Pon didulang kali sosis. Sanggup bebek kowe. Makan bebek. Ayo. Wis wayahe kok tukang wis minggat kok. Ayo. Tereng. Ayo. Oh iki lho mesti angger diongkon mangan kok mesti kok arek mangan. Wah, kok yo. Wis dimasakno yo, dipangan ngono. Iya. Mandor di teleponen. Ayo toh, kok bar iki ndang ngacak, kok selak kewengen. Terus bro, pengen menghabisi. Lah, cici. Tangkem ae lho. Baca syutingno aku maten mangi. Ayo. Ya, men buang kok no. Oh ya wis kita jongrokno bar iki Anam. Aku tega. Ayo, bisa ndegake apa ora? Kok ki ndang wani ora? Maksudnya nek kowe sangu sithik iki gak apa-apa. Ayo toh, Ci. Ayo. Sangu dhisik yo, disiki. Ayo, kowe iki. Oke, Bos. Kono, syuting kono. Kan, apa nyuting kono? Monggo Mas. Oke. Oh Mas Endroy. Mas No. Monggo Mas. Bagian KRI doang. Apa le Mas? Garingan wis gotok ae. Ayo lari pin ngene garing-garingan ae lah. Di malam. Lo nek sebar mangan ngono, munggah no gendeng. Kowe dhewe Pak. Pilih kowe kae nek ngono kuwi. Aku mau Pak. Sambatan lho, piye maksud to? Sambatane mangan.
ayo-ayoan. Lho yo. Apa ora tau ngumpal. Wis jan lho mangan ngene iki. Oyo-oyoan piring lho. Tumplek kok. Mandur di telepon to yo. Sate, Mang. Oh, alah. Kok ketok-ketok. Ini mana ini ben anu ben pacet kok. Mana iki naik lho. Enggak ayo ngono. Apa kan bola ya. Kalau cepat. Ndi wae? Ini mana iki? Ku panjangan sesuk ku pacar. Loh, ente ya, Mas? Piringnya. Iya, entar. Ya wis sisa dhewe, Mas. Tening ngisor iki piye, Mas? Endinge Mas iki kena. Ayo wong. Ayo Mek. Embus kok sing akeh. Ora imin lho, sumbono. Ora imin kae. Aku karpo enakan lesu aku. Kanekan apa, Pak? Itu kon nggur. Pangeran iki lho, Mek. Galon. Dulu tak niku kan. Rok nau wis yo. Bismillahirrahmanirrahim. Tepanan. Piye lah kok malah aku lembur dhewe iki. Wis to. Kaji. Jenenge kaji kan yo beda. Isek panas terus dilebok. Kecil-kecil lho. Lah, kuwi isek panas dilebokno iki, Mas. Ya biasa wong kuwi. Wong angah yo ngono kuwi. Angah-angah. Wong kowe yo melok angah-angah ngono kok. Lanjut, Pak. Ya Allah mas kok ning kono lah kok kayak Berat, saran. Tri. Ya, Toto-toto aja ning ngono iki. mbok awor kancane kono. Aku neh aku. Lah wong lakoni dikon coba aku ijirine. Ditungare aji asli. Wae iki. Ayo. Iya. Oh, medun Mas iki. Yo, suka wong tuwa lho. Loh, Habib pira apa, Mas? Sungkat biro biasa tumpaki das kuno. Kok banter men. Cek. Nono. Ora gelem tak Mboten burun mau. Aja. Kaono bebek akeh. No. Kayak pengen. Pengen apa? Tolong mate jam. Untuk kono pecel lah aku. Lebih jere kuwi iki. Kayak nek kaloriane kaya enak. Kamu yang dulu? Coba. Ijopo kuwi kire. Sanduk Mas Indroyono. Mek, kok mek pedes jambak. Wah, gede pedes kok. Kampret gitu ya aku. Eh. Lho Mas Dini. Anak dhewe dhewe iki apa wi? Wes dhewe rasa Sampai meja melok kenapa? Ya aku sih. Batang tara. Gurinan no? Tara. Tara. Tara dia mutasi sikile. Oi. Pak Nulangi di mana nih? Ya sedang tanduk ah Mas. Bareng tekan. Jagone mau lu kan gini. Gak wis dateng kok. Rai wis. Wis segone ini, Mbak. Iki lho Mas. Lagi adang ta? Ning awi. Ya lah nakal. Wong sepuh ijan ae. Nakal karo kancane. Ore. Gatal tapi. Ayo ya Allah. Kakak tingkat. Boneka banget tok. Aku gak wani mbek iya yo. Gawani. Bature akeh nek gak wani lho. Pinter beres gawani. Rica bebek. Pak Rara kuwi mindoni lho Pak engko Pak. Kudu tanduk lho. Cakah e. Sama kae. Jadi enggak ono gendeng. Bukan ono dhewe kono sik kok. Ngompor tak tawani no. Nyelek. Mas. Nah. Mungkin kapok nih. Aku nek sinar kene. Lawan. Apa wedine jibrat kabeh. Enggak apa. Terus Biasa ngene lho kok. Wis selesai. Wis selesai. Apa sih? Ngebruki wong napa iki? Ngake lah Bu. Senengane ngabi wong.
Bakso, Mbak? Mbak, gimana bakso piye, Mbak? Oh ya, rock. Rock. Wih dhisik, tanduk kowe nek dhisik. Mas Haji. Saya. Kok kudu ditukari? Iki omahe atur randu. Mau nginep sama Aji kok? Ngapa mulai? Engko nek diculik wong mangan. Tak golekno barengan belum ora? Tapi nek mau dinep iki Dres. Mama sarah karo lo apa? Kowe nek mau dilepi napa jaman? Aku ki kurang piye lah. Kok nek cacak mau turu nang aku ora apa-apa. Kae lo nek barengane. Kan sarah. Oh iya. Daripada dhewe solek komik lho. Nyulek kowe berarti Iya, ngajak biasane Berarti ngajak bareng. Oh, lempeng wis. Kowe mau nek barengi. Bu. Ready ya, lho Mas nek dhewe sering komik. Iya. Kowe gelem main dress mau? Apa dibareng ya? Iya, gelem ora? Ora, sabluk piring lho gitu. Golek ya, tidak ngene-ngene ya. Gelem kowe. Mangan dress. Gak separuh lagi tawa. Lho ya lali lho, Cak. Sing tandu-tandu lho ya. Ya guys gone. Kalau genteni ngocakno mobil kok. Selamat main dress lho. Pamer kowe mah. Selamat selamat. Bebas dress mana? Wah, iya ya. Jangan tripod-tripod ngono. Ngomongnya jangan. Kayak Francis. Komiknya awalnya 12 ya. Bukan Pesen deh. Mas Bu. Dia pesen gak doyan 11. Kok doyan? Level 0 deh ini. 0. Iya kayak wis nangis-nangis deh. Kelompok tanduran yang Ayo. gue mau makin dihadapi. Tapi kalau ora doyan pedes. Dipilih manus gotok deh daripada mangan pedes ini. apa berbagi tidur yo. Mas Hendra piye? Bewo. Ayo wae anak-anak. Gak capek. Apa sembarangan Mbak? Anak-anak wes. Dibukakno. Lu wis tak bukano ki, Bos. Sabar oh. Dibekno. Ane bek kowe iki seram tolo. Bebuli ya, Mas. Lah koyo ngecek-ngecek piye? Aku mangan iki. Hah? Tamu gak diundang gitu kok mangan. Diundang. Diundang wes dah langsung tanduk. Tangan. Kowe tadi Langsung tanduk langsung. Piringnya ning kono, Mas. Piringnya nih kono piringnya Mas. Iki lho kok dikek ngombe kok ciran rimo ae. Salam lho, Me. Ngopi, Me. Iki lho wis tak bukano, Bos. Lah. Kayak tadi baju ya. Neng ngawi ya. Acol pacol. Nah, langsung kon mangan iki. yo iya pancen iki kene Ini aku sungkan ini iki. agendane pancen mangan. Ngono. Nih, teman. Agenda hari ini kita makan. Batang cuma makan sing ora-ora lho ya. Iku ndak nggak cacat. Ya ora. Mas gak mangan Mas ini Mas. Memang dress. Lah mangan sisa masa aku dhewe. Bebek sisa. Yang mana yang biasa kan bisa ada tuh. Ini Jul, ki bebek Jul. Ambil Jul. Bebek no. Ora. Ora bedina lho. Kadang kok. Aja ngono kowe. Kasih lama langsung aja. Pak. Mek neh lho. Ya tanduknya Pak, terus saya sih biasanya 5 ngentong pek. Lagi mung 7 kok. Doang. Yes. Mas baju kok ndi iki, Mang? Tuku sate mandor. Untuk ana bojone paling biasa ngrayu. Bocahne wedi-wedi. Biasa lewat dine gak dikek izin. Ya ora. Iki kan lanangan tai pancen aku. Aku wis ora tete ngaling-ngaling pokoke yo ora. Ya wis ngono, Ger yo. Guys, iki candale make, Bro. Sesuk iki arek nyeteri tumpang sari, ngono kan. Jaki yo paling tumpang tindih, ngono kan biasa. Tumpang-tumpangan. Ya.
Yang di Ya wis engko rene tak enteni sak. ya wes, tak enteni rene aku tak siapno iki. Tapi nek sangonem sithik rasane ra apa-apa. Sangkone akeh apa ora e? Pateni. Pateni. Pe, kok kecak pecup ae? Podes tidak, Bang. Pome aman ora piye, Me? Aman ora kowe? Aman. Pangan sekone tok. Pangan sekone tok. Masa iya? Kan ada liyane. Sambel ra doyan, Mas. Allah. Duh. Kok opo nganggo sambel ya? Lah, ayo. Oh kira doyan. Ya mau sambel.